Lah, mangga, mangga Ki Pate. Ngarak ngono. Kok Janur Gunung kadingaren panjenengan tindak mriki. Kok gumujeng terus. Dah. Lho kok dah ki piye ta? Kowe wong kok sing tanpa ngrasake gitu ya. Aneh-aneh wae. Wong ayu ki mbok sing lurus tekan penggalihe. Lho, mangke rumiyin ta. Ya. Menika dus pundi ta anggenipun ngendika kok malah warna-warna kaya ngono. Kok kaya ora genah ngono lho. Kowe kawit mau tak injen. Dus pundi? Tak injen pasuryanmu sajak susah apa to sing dadi darunane. Aduh. Sinten tiyangipun menawi ngerti kowe daruna. Kenapa menika? Lah lak ra ngerti to daruna. Lah panjenengan mundut preso kok ora ngerti kersane. Kuwi aku ya ora ngerti daruna kuwi dadi. Ora ngerti wae kok ngendika lho. Ming dinggo riel-riel pengomongan. Aneh penjenengan ki kok nek tegese ora preso njero lae ngendika ora genah ngono sing nampa malah ora ngedongi kok ya. Kuwi watak Patih, kuwi omongane mesti sing aeng-aeng. Dados Suger Patih menika nek ngendikan aneh-aneh ra karuan menika sing nampa malah ra ngerti. Mula kuwi tak ngertekke. Apa to darunane jeneng sira? Kok sajak? Kok rangu. Waduh. Aning sak jroning apa niki wong ayu. Aja mesem ta mati aku. Lah wong kula menika janjane manah kula menika susah banget tenan. Ning menawi kula semerep wonten dalem sewu nggih. Semerep panjenengan solah bawane kok kaya. Atas ngaten menika menika ras kula menika lah kok jagat kok werna-werna ngaten. Pancen wong ayu. Dadi ora geseh karo pengarep-arepku. Rikala aku ketemu kowe sepisanan. Oh, rumiyin menika mbok ora sah temut-temut. Sak menika panjenengan preso menawi kula sampun wonten ing kagungan. Inji Kang Mas Pangeran Nurawijaya. Oh, iya. Ora ngaten. Dadi kowe nek ngono wis mantep banget karo garwamu. Loh, wong menika garwa kula ingkang kula tresnani nggih mantep dos pundi ta? Nyebal karo pengangenanganku. Nyebal banget karo pengangenanganku. Panjenengan kagungan pengangenangan dos pundi Ki Pate? Garwamu ki yen isih gegandengan kanca karo kowe wong ayu. Inji. Kuwi kaya meteng-metengi jagat. Lho. Kaya jagat iki senyum. Dos pundi menika anggenipun ngendika kok jagat kuwi peteng. Anyep. Ora ana rebawane ngopo-opo liyane ming peteng. Ayo ming metengi aku, ayo ta. Iya apa ora? Wah, kula menika suwe-suwe malah ora ora dong. Saestu lho wong anggenipun ngendika werna-werna petengi buna kok sarwa gegirisi. Tak omong ya wong ayu. Inci. Mula bukane aku teko menyang papanmu iki. Terus pundi ta? Tinanggena. Oh, tinanggenah. Saka pikirku. Lho, kok tinanggenah saka pikirku? Panjenengan niku nek ngendika ki piye to nganggo dipenggale apa ora to? Dadi ngen-ngenku ki tak kongkon dhewe ngono. Oh, ingkang ngangken sinten menika panganan? Pangan ngen-ngenku. Ra ngaten tumindak menika dikongkon dening pengangen-angen ngaten kok gini diwale. Pinter. Pinter aja guyang-guyu aku nek weruh untumu rengket kaya kono kuwi. Kuwi nek mangan mesti oke kaya kono. Lah wong kula gemujeng menika kangge ngipur manah kula to Ki Pate jer sisian kula nembe ngayahi jejiban ngaten. Kuwi bener. Bener kaya ngono. Ati nek ora diseneng-senengke. Inje. Kuru. Inje. Tekaning pati. Lah mongko terus pundi tekaning pati? Lah nek ora seneng. Mula aku teko kene, kowe seneng aku seneng. Piye to kowe iki nonton pasuryanku ki? Wah, kenyot apa ora? Ya sewu ningali pasuryan kaya ngono oleh arep kenyot wae njur nganggo dadakan kepiye ora?
aku ki nek mesem tak apik-apike. Mesem. Ah menika malah dadi nyun sewu ra karo-karuan nek nyen. Kowe ki lirik aku ki ora tak ngetke to. Lirik aku iki. Lah malah ajreh kowe. Nek nglirik ngetan nganti gejendelen. Piye wong ayu? Apa rasamu ki ora nganggo ngrasake aku lan ora tekan nggon pikiran sing garwamu tak lungake ku. Oh, makke rumiyin. Aja rumangsa kewajiban. Garwa kula panjenengan lungaken. Aja rumangsa nek kewajiban. Lho. Mula aku nang jagat kene peteng, sik metengi bojomu tak lungake. Aku usul karo ngersa dalem, ngerti? Supaya kowe iso pepanggihan karo Mas. Kok ngaten njenjeh penggalih panjenengan ki Pateh? Iya. Orang ngira babar pisan lho wong panjenengan ki wrangka dalem. Sing kudune ki tansah ngayomi marang kawula, kok malah panjenengan kerenya ing tias yuwaning. Piye ya? Lah panjenengan badhe menapa kok ternyoh ing tias? Rekane arep kaya Pateh tenan tak apik-apike. Wah, piye ta? Aku ki gandrungen ta. Kok aku gandrungen wong kula menika nyun sewu semerep panjenengan wae wis pekalaning. Nyas. Kok aneh-aneh. Norawi. Tias terus sing rum. Jan, menika jenenge ngrakit apa to kuwi kok? Hayuwaning jebol. Tias mami. Nyekar apa gek sing nurutaming jiwa. Sabtondo. Terus pundi gandrung babat Sabtondo. Menika kok iso nganggo tembung kaya ngono kuwi iki terus oleh terus pundi to menika? Ayuwane ngrat. Hayo kok ayuwane ngrat ki piye to kuwi? To sira sih marang Tias mami. Sing sih marang Tias panjenengan nika sapa kok Tias mami? Ragamu alele. Wah. Mane manado wong ayu. Kene kok kan manut lho. Jan wong-wong kok ya iso kaya ngono ki gek mau mane piye ngono lho. Ratu Marasita. Kok ana nek sono dulu saya mane. Ki Pateh piye to? Pas mane wae apik lontang pangarsa kok malah piyayi wae. Eh mane mansun dulu manut pasi rawang. Kene rong teh glumbyur. Piye? Kok piye-piye dus pundi? Kowe kuwi wis rumangsa. Loh, aku nek wis ora bakal duwe bojo. Lho, liripun wong bojomu wis tak lungake, tak usulke. Sang Prabu mesti mati kuwi nang jaga negara. Dereng kantenan, wonten pundi? Jaga negara.
Ngluruk perang to menika? Kuwi agek tekan. Babonane wis. Apa jenengan ki oleh ngendika kok werna-werna kaya ngono? Ning kula tasih nggadahi pengajeng-ajeng nai Kang Mas Pangeran Nurawidayat menika saged kondur malih sesarengan. Rupamu sanyambasangmu. Dhisik mengko dhisik. Kowe kok suwe tak golek ya ora ketemu. Nang kene kok malah kaya ngono. Wis aja nangis lo telek bang. Wis aja nangis. Irungmu malah amblek mrono. Iti jantung atiku di. Aku merasa wal karo kowe. Iti kowe mbasan ra ketok-ketok kok potong. Oh, tak rewangi wirangi sin. Iya. Aku wong wedok nganti mlangkah saka lawang. Iya, dadi lawange tok lawang. Bener. Sing aku mulih tak rombake. Sing ateges aku nganti luput sinatur. Oh, mergo meng goleki marang kowe sayang. Oh, sayang. Oh, selamat malam. Iki piye tok dos pundi tok Kang Mas menika aku malah pingin dadi ratu. Kok dhisik to? Aku sing bisa ngarah kila lakon. Kondang kuwi sing jumeneng ratu kowe to. Ning aku sidane dipek sapa to iki aku ki? Prabu Asia. Lah piye to kok malah takon dipek sapa? Prabu Asia. Iki etungane piye kok ruwet. Aku dundang yangku e. Loh, menika dos pundi to? Mengko dhisik to, mengko dhisik. Sajaipun kalian panjenengan kaya ngono-ngono kok ora. Njur aku piye iki? Aku ki tak ndongeng dhisik, telah lakon kaya ngene iki Mas, ora karu-karuan iki. Ora karu-karuan wong panjenengan kondur yo ngucak putri kaya ngono mongko galo malah gapi. Ora dicak yo ngetutke wae jari kepiye to kowe. Ane tumugi mriki kok njur gapi kalian Ki Patih menika. Aku dhewe iki ora ngerti mengko tak larai. Ya aku kepenak dirembuk selak ruwet. Prabu Asia. Apa senopati ning perang Nurawidayat? Kowe tak boyong tekan kene iki pancen arep tak gathukake karo Rekyono Patih Lontang Pangarso. Oh, dadi iki Lontang Pangarso to. Yo pepatih ing Trajumas iki Lontang Pangarso. Mungkin ora kleru. Lontang Pangarso ki ya Basio kuwi mongko semono kowe ngaku yen kowe kuwi garwane Basio saka ing Wonosari. Pancen niki sing tak goleki. Mula aku nganti dadi ratu iki mergo saka polah tingkae pokale bojoku iki. Mula bareng saiki wis ketemu njur aku kok ya kaya ora tresno karo kowe to ya. Asia. Kowe ki aja jembemblek kok ngono ku to. Asia-asia kok karo jembemblek. Basan kepethuk kowe. Kaya jerar mulih wae. Rekyono Patih Lontang Pangarso. Rekyono Patih. Kados pundi nggih anak pangeran? Sakmenika gentos kula ingkang nyuwun priksa. Monggo kula sediaken. Kok sajak geder kalian garwa kula Jajeng Ratu Marisida menika dos pundi menika wae. Leres panjenengan dalem legek. Legek iki piye to? Iki omong aku saplok dadi patihku anyar kabeh. Tegese legek kuwi sajak kagum lan kaget ngono. Pangeran, kados pundi?
kula ngaturaken sak lersipun tadi nggih panjenengan kula lurukaken dhateng Jogonegoro menika sajatosipun waleh-waleh menapa pengiran nggih kula nggih namung kepetengan jagat lho gandeng panjenengan wonten ing Trajumas mriki kados ngribeti dhateng kawula sebab kula menika sekedhik tiyang menika kenging godha godha kados pundi semerep kang rayi menika kaya kayuyun kapirangu. Oh, kayuyun kapirangu wong wis preso ngaten dipun jarak menika iki ngaturaken kalepatan bab menika miturut kawontenanipun setan pangeran. Kok ngerti-ngertine kawontenanipun setan kenging dipun pestani kula menika kampiran setan. Oh, dadi kowe kena nggoda to? Iya, Asia. Godane sapa? Ayo iki putra garwane jeneng pangeran iki. Ah wis ngerti nek godha kok tok lakoni. Ya kuwi eleke kaya kono kuwi. Lah sakmenika rene ngulo lampahan kados ngaten mongko ingkang rayi sakmenika sampun kepanggih kalan panjenengan kados pundi Rekyono Pati. Ngaten jeneng pangeran wonten lepat kula nyuwun pangapunten nggih mongko sami wangsulipun wonten papanipun piyambak-piyambak. Kula nggih Asia panjenengan nggih Marsita. Engko sek kok. Piye? Engko kowe gak wis kagungan garwa meneh. Rong ngakek rencana. Gandeng ketekan kowe ya sigek. Anyar kabeh, Bu. Ngomong aku iki. Tak kandhani. Iya. Kula nyuwun ngampil dalemipun nggih kangge pipanggihan lan antep-antepan. Monggo. Saiki nek pancen ngono kowe bali wae ning Wonosari. Ayo. Ora usah dadi patih nang kene aku ya ora dadi ratu. Pancen Wonosari utah darahku ya. Ayo.